مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك إنه للحديث العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منقلب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي في المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Allahumma shalli wa sallim wa barik على سيدنا وحبيبنا محمد النبي الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الهداة المهتدين المهديين جعلنا الله وإياكم من عباده الصالحين الفائزين بحرمة نبيه الكريم وأوليائه المكرمين أما بعد sanipun para rawuh jamaah sedaya ingkang kinurmatan. Alhamdulillah saking mugi-mugi sangi berkah kawelasan sangi Allah Subhanahu wa taala kula saged nderekaken panjenengan malih kegiatan muji dateng Rasul wonten ing dalem menika. Betul sanes mugi-mugi
Kali berkah niat saya penjenengan sedaya sang mulya atas dumugi mriki. Allah maringi tambah kathah kenikmatan. Dhateng kula panjenengan sedaya sak keluarga lan sak kehidupan sedaya. Ingin bahkan mugi-mugi paringono tetep iman lan Islam. Ngantos dumugi pecah paring husnul khotimah. Para rawuh jamaah sedaya ingkang mulya. Menawi sampun dumugi titiwan sinipun sedaya tiyang menika tiyang ahli swarga sampun minggah dhateng swarga. Yang ahli neraka sampun nyemplung dhateng neraka sedaya. Tiang-tiang ingkang wonten neraka menika mboten namung tiyang kafir serasa, mboten namung tiyang kafir mawon. Kata ugi tiang-tiang mukmin, tiang Islam sing ahli maksiat, ahli duraka, kathah yang nyemplung dhateng neraka. Kata tiang-tiang kafir niku sami moyoki dhateng tiang Islam ingkang sami teng neraka. Lha sakjane sampeyan melu ning neraka, sampeyan jare Islam jare wong alim ibadah iman, kok yo isih ning neraka, nek padha ae mek aku. Malah kepen aku biyen ora mangiman, ora mangibadah, padha nerakane bahaya. Dadi Gusti Allah menemidhaken le tiang-tiang kafir moyo idakan tiang-tiang ikan gadah iman kalau kami. Gusti Allah dawuh dateng malaikat. Akhriju malaikat padha ngetokno kabeh wong-wong ahli neraka kae sing ora ketang sithik nang atine ana imane. Ugana nang swarga. Menika ingkang dipun ngendikaken Syekh Abdul Rahman Al-Tibai wa sunnatuna bi dhunubi wa khataya imam fa yaqulu Allah ta'ala lil malaikati idza tufazinahum wa yaqulun ya rabbana wajadna masrafu ala anfusihim ووجدنا أعمالهم من الذنوب كأمثال الجبال غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Niki kanipun ngaten lajeng Gusti Allah dawuh dhateng malaikat nek ditaske wong-wong sing duwe iman ora ketang sithik ingsun ora gawe padha antarane wong senajan padha ning nerakane antarane wong sing duwe iman lan sing ora duwe iman. Fa yaqulu haqqu 'izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Menika Gusti Allah lajeng dawuh malaikat, aku ora mentolo kae. Senajan akeh dosane, tapi duwe iman, ora tasbih. Dan untuk kenang swarga. Umatipun Kanjeng Nabi sinten mawon mesti mlebu swarga. Allahumma diberikan bahkan wonten ing manah menika tesih iman remen kali Kanjeng Nabi. Iman kok boten ngangge remen niku nggih boten kanthi. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi
wa waladihi wa nasi ajma'in wa malihi wa bal wa min nafsi. Iman tok mboten ngaki seneng niku mboten sempurna. Mana lah iman mboten direk. Lah wedok-wedok aja ngomong dhewe. Nek ngomong dhewe tak usir. Wong wedok iki ana kene kok padha wae cangkeman. Buka apa gumun. Orang nasi dirembukan ya gemblembong. Orang meneng gak dongake muga-muga untuk duit. Orang jamaah sedaya yang minulya, kadang-kadang yang disangii le prihatin, le kuwatir, le wedi urip ora kepenak ning donya niku ngantek ura-nurokke mata, ora nentremke ati, ora nenangke pikiran. Mung perkara wedi samar nek uripe ning donya iki ora kepenak, ora mulya. Ning mboten nate kepikiran kepiye sesuk ning akhirat. Piye sesuk ning kuburan, piye sesuk ning ora-ora mahsyar, piye sesuk nang timbangan ngamal niku mboten nate diatur. Gitu kok mantep-mantepan lho teman-teman, rumah sana kok telah mesti selametin. Lho kok mesti iku dalane ndi? Kok iso mantep? Wong perkara dunya sing urusane dunya niku mun ditanggung karo Gusti Allah mun ora mantep. Kok nek akhirat niki sing durung ana tanggane kok iso mantep. Iki lek mikir kok piye mikir iki piye? Metu ketemu pira? Loro mek loro kok ketemu 18 ki terus piye? Contohnya kados ajeng bodho ngeten iki jenengan tindak teng pekan teng pasar teng mall. Niku pangsawang mawon wong sing do duwe dhuwit karo sing ora duwe itu ketara. Nek sing duwe dhuwit niku linga-lingu kae. Mboten mikir regane piro. Ini harganya ya. Blek. Bos. Berapa? Sing di juga niku men kartu ngeten iki. Mbok ATM mbok kartu kredit. Langsung dibayar. Pantes sing linga-lingu. Sampai besok niku jam 09.00 waya buka toko niku mau mlebu toko. Karo nggawa anake cilik. Iku larang mundur. Ojo iki yo sing kaya yo jajan yo. Padahal iku mun golek ngono beralan. Iki apik dhewe kok dipit. Nek ora cukup itu. Karena ini ku mengetak-ngetok hukum utuh. Tidak ngalih meno. Itu kusandan sik wis kusandangan besok nek ono Pak Eduk koyo ucap Pak iki golek duit. Meno sik itu sakit kusandan sik yo. Mbak. Ini sandal sing paling murah kok mung sandal jabek. Dosa dijajal ora ana sing sedeng lobok kabeh. Ngalih maneh. Kok ora ono sing penak itu, ora ono sing pas itu. Besok ya nek bernama mereka tujuh, Pak untuk duit. Mbak. Mulai metu ke warung, metu ke toko niku boten gawa napa-napa. Mantuk malih. Wono sing sak gedodot. Sing wong sing sak gedodot niki belanjane niku ora tau mikir ning diroto ono wong lanang. Semanten lebih teng akhirat niku ngene. Wonten sing boten jajah ngamal ngamali mung sithik mawon.
mun rasane niku nyacasane nyati urung ngamal ning swarga mung teklak tekling muwat siratal mustaqim. Sing do ngamal niku nggih mun maksyarat mawon. Yadkhulunal jannata bighairi hisab. Diperhentikan dening kitab bilih Beijing tumatikan jelas niku wonten ingkang kalbarakil khatif. Kaya dene le cepet niku le mlebu swarga niku saka maksad niku cepete ngumpuli kilat. Selamat untuk sejarah niku mboten angen-angen nek ana wong sing ketuyukan nggawa dosa pirang-pirang taun isih nguwat niku semanten ugi gambare niku kados ngaten iki. Nah, mumpung niki dereng dugi peken sing ageng kados sing aturan-aturaken kula wau. Aja sesuk ning pasar kan wonten ning pasar iso ana semayane muling maneh nggone menawa kaya nek mboten pasar ageng niku mboten wonten mancine maling mantuk teng donya. Niku pun telas pedalipun. Selamat ya kuwi, bejo ya kuwi, mulya ya kuwi, cilaka ya kuwi. Ila mumpung dereng katen lan niki kula jenengan ora ketangguh sak pira turahno atimu anggone kepengin seneng karo Gusti Allah, seneng karo Kanjeng sisihno wektemu tinggu seneng karo Kanjeng Nabi, tinggu seneng karo Gusti sisihno bodho duitmu nggo seneng Kanjeng Nabi, nggo seneng karo Gusti. Tetapi wanti-wanti kajian siang ngaten menika Gusti Rasul dipun ngendikaken dening Imam Bukhari. Menurut riwayat Gusti Rasul niku boten enten sak donya tiyang sing paling lomo ngumpuli Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek sedekah boten paten melarat. Benten nek kaya kula jenengan jamane ngantek melarat. Kalau mau rasane men. Sampeyan duwe satu sedekah piro? 10.000. 10.000. Niku to bunyi setunggal kali mana boten kikatan niku nggih dan 100 rupiah. Nggih. Nek umpamane sampean duwe sak juta terus sedekah piro? Malem. Kira kira dipilih sing amok. Kanjeng Nabi niku nek sedekah boten kuatos banget. Ila dipun ngendikaken lumane menungso ning dunya wis jagat biyen ngantek ditutup jagat dikubur niku namung Kanjeng Nabi napa malih menawi wanci wulan siap. Menawi wulan siap ngaten Kanjeng Nabi lumane saya nemen. Nah, umpamane niki wekdal enten sing duwe rezeki ada dulu mau coturan ning mesti duwe toko duwe kanca sing ora duwe wong genep urip ning donya niku wis kaya ngoten iki mboten enten kok sugih kabeh mboten enten mesti ana sing ora mereka sing ora duwe ngladeni sing sugih dulu karo sing ora. Dan di swarga kok iso sugih kabeh. Ora ono sing kere di swarga iki. Lah piye kok iso? Kenapa ning donya kok ora iso? Kita kadane ning donya kuwi sing ora duwe ngladeni karo sing sugih. Mula mboten sakit ning donya sugih kabeh. Soale kok jero ora sing ngladeni. Mula gak kadane. Dari swarga kok iso? Lah matamu sing ngladeni itu buang. Orang kancamu, orang tanggamu Wildan mukhalladun niki sing ladeni ila para rawuh jamaah sedaya kang minulya wanci-wanci ya siap lihat tiga terlebih ben wong ora duwe ora waktune kesio-sio mung kanggo golek
butuh kanggo bodo-bodo ben ora udo niku ditulungi mbok sedina ben duwe rasa seneng ele urip. Wong ora duwe niku dit 30.000 masyaallah ndongake nganti ndremimil ora rampung. Wong ora duwe biasane wong akeh 500 rupiah kok dikai 20.000. Masyaallah ten matur nuwun ten mugi-mugi pinaringi ngomong atau mugi video ten paling ora tambah kata panjang umur selamat waras. Walah 20.000. Ana iki kadang-kadang niku sok panjang rada gila iki. Nang siang wau niku tamu. Orang pengen naik pulau ni, nanti jalur duit 20 juta. Kalau pulau ni berangkat mawar, batin pulau ni kan, murah, mungkin ni. Berani orang kalau pulau kopi malam ni jalur duit, tinggal lihat. Para umpama wujud semono tak gawe nyenengke wong udoran duwe ae. Ben iso bodho tukusane ngandake tang sepiro. Ngandake tang gunung tuku ayam nopo wae tak resane pertrakan ku saumane bodho wis alhamdulillah. Insyaallah mugi-mugi bermugi panjenengan sedaya nomor cici taringan dadi wong sing lomo. Amin. Kalau wong lomo niku latihan sugih. Wong lomo niku latihan sugih. Begene wong lomo tenan, ya sugih tenan. Nek masjid niku latihan kere. Mulai sugih tenan ya kere tenan. Para jamaah sedaya ingkang minulya ngilang atas Gusti Allah niku lan didik datang kula panjenengan bodho kon zakat fitrah niku nggih maksude supaya ngelingi nang wong ora duwe wong wayahe bodho diwang aja ana sing susah aja ana wong sing prihatin aja ana wong sing ngenes urip nang wayah bodho kabeh kudu padha bunga sing ora duwe sing duwe kudu tulungi sing ora duwe ngantos kudu rasa kamu kabeh do metu kanggo riyo bahwa nang lan wadon sing wong wadon ora duwe kudu sing duwe loro diseleke siji niki maknane kula jenengan kudu jaga nek wayah bodho niku aja ana wong sing susah dene ana wong sing butuh kudu disini utawa diparingi utawa dibantu insyaallah kula jenengan berkah urip ya Allahumma amin. Lir kandure osumi lir kadijo royo royo kasenggo penganten jangan jangan benelo ingin kui lunyu lunyu
muga-muga kula jenengan uripe diparingi beneran. Amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya. Langkung panjenengan sedaya kersa rawuh dhateng mriki panggen estu yen dados pinuwun kula ingkang wigatos mugi-mugi sedaya paringana keparingan berkah kanjeng. Ngantos Gusti Allah niku dawuh, kok umpama ingsun Allah ora nitahake maring jeneng sira Muhammad, yekti ingsun ora nitahake makhluk. Atas itu pundi. Kanjeng Nabi niki dados kawelasane Gusti Allah dhateng sedaya titah niki. Kanjeng Nabi Adam nggih mergi Kanjeng Nabi Adam pikantuk derajat ingkang luhur. Ngantos disunyuti malaikat. Ngantos Gusti Allah nalika nitahake Nabi Adam niku Gusti Allah nimbali para malaikat dipun dawuhi padha sujud ning Nabi Adam. Kenapa Nabi Adam duwe pangkat sing duwe kaya ngono? Sebab Kanjeng Nabi wonten gigiripun wonten Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Nuh selamat saka banjir bandang ngeleping donya niku nggih mergo Kanjeng Nabi, berkah Kanjeng Nabi. Mergo sing gawa Nur Muhammad lan gigir Nabi Nuh niku. Semanten ugi nabi-nabi sanes menika keranten berkah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi berkahi dhateng kula panjenengan. Kula jenengan kulo rasa repot-repot. Kon kelingan nek Kanjeng Nabi, seneng nek Kanjeng Nabi. Niku minangka pokok kangge berkah. Nabiullah Adam, Nabiullah Nuh, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, nalikane Nabi Ibrahim itu dia lagar karo Raja Namrud iso selamat ning tengah geni. Niku mergo Kanjeng Nabi. Mergo berkah Kanjeng Nabi. Mula boten wonten sanes mriki kang kita tetap niku. Karep delok Kanjeng Nabi wae. Kula jenengan iso tentrem atine nek panjenengan ati karo Kanjeng Nabi. Wis ta, ngaji yo ngantek gundul dasmu. Ning atimu gak ono Kanjeng Nabi, gak iso kowe dadi wong sing kepenak karo uripmu. Ora ning donya ning akhirat kapiran. Temenan. Kata tiang niku jagake ngamali sing pun kata. Pinter le maca, kata le militer, kata le werni-werni. Niku boten enten apa-apa. Wiridan kula jenengan sembahyang kula jenengan ngibadah napa maniku asline kangge ndorong supaya ati kula jenengan seneng nek Kanjeng Nabi. Nek boten saged ndorong niku artine napa? Yo mesine mati. Nek mesine mati kaya iso tekan kok. Ora mau coba sedulur yang menurut. Mula kepengin tertrem, kepengin akhir muga ada Kanjeng Nabi. Mula jenengan mantitosi mawon, delok mawon tiyang sing pinter, sing iku praktikelenge kathah, sing ilmu werni-werni gadah. Lek panjenengan atine mboten enten Kanjeng Nabi niku atine mboten nate tentrem. Turu yo gundang-gundang. Melek kaget-kaget. Niku mesti. Wallahi niku. Delok nek wong sing kaget-kaget turune ora tentrem. Niku mesti ning atine mboten enten Kanjeng Nabi.
Mboten enten remen kalih Kanjeng. Nek ati niki sambung nek Kanjeng Nabi tentu pirsa. Nek Kanjeng Nabi pirsa ana umat sing atine mboten kepenak niku mesti mboten mentolo. Niku mesti. Coba nek kok kaya kula jenengan sing bendina ben malem Jumat niki. Wong munafik mawon sing ketara munafik mun sarata penjangsa negari ditulungi nek Kanjeng Nabi. Wong murtad niku mau ditulungi nek Kanjeng Nabi sesuk ning akhirat. Apa maneh kaya kula panjenengan. Kalian makar mau sepiro senenge nek Kanjeng Nabi. Orang bocah mas yang itu. Ini munggah Kanjeng Nabi mau nunutan kula jenengan. Ora sapa-sapa. Ora ngamal ra iki. Teman. Nek ada nek niki ono rasa seneng nek Kanjeng Nabi. Insyaallah ini sing beto kula jenengan sedaya mati lajeng remen dhateng Gusti Allah, lajeng taat dhateng Allah, lan sakit iki dalam. Lajeng nuntut dhateng husnul khotimah. Kalau ada yang kiai kok rasanya kok orang tenang uripe ini mesti orang Kanjeng Nabi. Senajan cangkeme moto selawat bolak-balik, malah termasuk kiai selawat. Ini mergo tekan jero nang ati. Wanda sing donga yen sing kancane ngeten. Kabeh donga iku enek sing mabul, enek sing boten. Ana mardud, minhal mardud, wa minhal makbul. Donga penyuwunan iku enek sing ditampa ning Gusti Allah, ana sing ditolak. Tapi kejaba selawat, nek selawat niku senajan mbek piye ae tetep ditampa. Nggih mboten. Sik aja bunga sik. Mau selawat itu sing ditampa dikesak Gusti Allah niku nek pancen selawate ndek ati. Nek ning selawatan niku mboten ditampa ning saiki pinggir lawang ngono tok. Ya rasane ora enak mok sopon maneh. Kula tak contone umpamane kula sampeyan niku nggawa roti, gula, nggawa kopi, nggih. Mbok gula sing elek dhewe, mbok kopi sing elek dhewe, mbok roti sing elek. Kula tampa napa kula balake sampean? Yo tak tampa. Mulai sampean lunga tak pakai pitik ngerti kowe. Mila. Terus Sayyidina Abu Hurairah nanti ketika ngeten. Aku ikut tekan ngilmu sing umpama tak kandhake awakmu. Iku kowe mesti nganggepne aku iku wong nyembah brahala, mengkultuskan orang. Niku maksude iki. Sing penting kula jenengan duwe seneng karo Kanjeng. Kula wau dikatakan man ahabbani hana ma'i fil jannah. Wong sing seneng mek Kanjeng Nabi mesti nuntun nang awake taat mek Kanjeng Nabi. Wong seneng mek Kanjeng Nabi lho boten tonton Nabi nek jenenge yo seneng-seneng kangen. Wong sampeyan seneng karo Umay Rama model macae kaya Umay Rama gawe butek dawa. Rambutnya sing putih disemir nggih mboten. Yen ketokno sithik-sithik yo lagune Umay Rama. Ning umur kosong senenge mek dheke. Mila ora ning piye carane? Yo aja jeleh latihan. Sekarang latihan itu kadang gagal, kadang nggih leres. Aja wedi gagal nek kepengin leres. Latihan pisan ora dadi. Latihan maneh. Kok urung beneran latihan maneh terus sampai bener. Jangan takut gagal. Niku resep yang sukses. Wong kepengin sukses, dagang sepisan waduh banget kapok orang kurang. Ayo ora sida sukses. Nyalon sepisan
Ora dadi nyala meneh. Ora dadi meneh nyala meneh. Tak dadi ini to. Nek pun kaya ngoten niku Gusti Allah dawuh, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Nek kula jenengan pancen estu lek kepengin dadi wong sing iso seneng mek Kanjeng Nabi terus latihan temenanan. Gusti Allah ora mentara nyawang nganti kula jenengan juga gagal ping 7 ping 7 ping 12. Gusti Allah menjanji lho, nek aku roh ana wong sing temenanan lek jihad lek nemen-nemen golai aku, tak paringi ngalamat, tak paringi dalan nuju nang saling iso. Nek ono wong kepengin seneng mek Kanjeng Nabi, wis latihan bolak-balik, isih latihan. Gusti Allah ora bakal mentolo wong sing koyo ngene iki ditokake nanti gagal terus-terusan. Mesti ditulung. Gusti Allah nanti mampu untuk dadi kula panjenengan. Surah Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyuwun tulung nang Gusti Allah kados pundi. Darane iso seneng mek Kanjeng. Tapi yang pengen dadi wong sing sugih mawon golek rono rene takon piye carane golek duit. Sekolah diragati sawah ditolo mantek niku mergo ragat kepengin apa? Kepengin dadi wong pinter golek duit. Senajan duwe sampeyan ngono. Saiki aku tak takon sepiro lek kepengin seneng mek Kanjeng Nabi entek ragat piro dapurku. Bajingan. Ngeten iki tidak penting. Apa kira-kira kaya ngeten iki ajeng kula matur mesti nek boten akhirat. Boten bisa. Ya Allah, muga-muga kula panjenengan dipun paringi dados tiyang ingkang pinter milih dalan Allahumma. Saya ngamuk terus ini mesti ada duit ya ini. Lega ke situ. Salli wa sallim daiman Ahmad. Salli wa sallim daiman Ahmad. Wal ali wal ashab iman wa tawada. Wal ali wal ashab iman wa tawada. Ning donya niki aja wedi kangelan. Aja wedi kangelan. Gusti Allah ndadekake kula jenengan duwe bojo ora beneran, duwe anak ora beneran, duwe bondo ora beneran. Niki asline wong supaya kula jenengan nyedak ning Gusti Allah mawon. Jadi kula jenengan iku dipidho mawon. Mula mboten sadar di perkara mawon. Oh ya nopo. Itu kula niku anu. Mesti bayang itu, ini bayang. Wiridan, maca subhanallah, pengelola saya. Seminggu marah mana? Kok terus ngamukan bayang. Yo, lah aku orang mikir bojomu. Awakmu iki timbang niku kok kuping omongane bojomu, gak penting. Sing penting awakmu ku maca tasbih ping 12.000. Ane dina ping 12.000 lak sesuk iso ning swarga iso kumpul widodari, ora kumpul bojomu ora sakekeran. Kene maneh. Itu nare kula niku mah belerek mboten kapenane. Aduh wae. Selawat dina ping 1000. Kira-kira sesati marah-marah. Anak tua tersebut berdiri buat ngantuk.
Iya, tapi maksud mulai kok ini selawat pulau bosan mandi loh. Selawat kok gak mandi kau tuh. Soal anakmu, urusannya anakmu. Soal selawat juga dari dewi, gitu loh. Jadi ini umpamanya orang beneran kan dua anakku, ini beneran dua selawat, ngomong anakmu apa gue atau selawat. Malah alhamdulillah. Uang ini loh, nek ganti parangi suge, soalnya ini gue bukan tahu sampai. Ini yang ini Pak, jadi sabun ini kalau saya mau sabun. Kalau itu kemudian dia suut tahun-tahun hitung bulu-bulu niku pas laris-laris batik. Saya mbak tutut niku masyarakat batik kan tekan luar negeri, tekan Qatar, tekan Dubai. Oh kalau niku suut ora karuan. Amit-amit niku wis wis ngono kae nek wong iki suut. Nyawang wong cilik kabeh. Kantong merah atau selawat terpundang deh. Bosok alhamdulillah niku sesuai seorang payu batik. Wah jadi so jarang krono, jarang mrene alhamdulillah. Ije ora payu batik. Tapi rak batik jarang. Alhamdulillah. Boleh ijazah rono rene nanti kisah tekan kene banget. Nah ini rak batik tekan kene dong kiai. Sudah cara rapatnya apa-apa ini benar. Kayak uang ini, uang kepahitan niatan niku lah. Gusti Allah dawuh nek ana wong mukmin temenan niku nek nang uga ana musibah jabe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa nek dibasake ngono terus sing mati urip. Bos. Sing mati urusan sing mati ning sing maca niki diganjar dening Gusti Allah. Ngono. Jadi ternyata niku pancen musibah demi musibah niku penting kangge kula jenengan gopo. Gundar ning ati ben kendel. Ben mantep karo Gusti Allah. Mila nabi-nabi biyen niku nggih rekoso kabeh awale niku. Nabi Nuh ngono ngantos 50 tahun golek wong niku mung entuk wong 40. Lho sampeyan niku lho sakniki muni obobar jaro wali songo lho. Rong dina sing daftar wis 30 bis. Nggih. Iki sakniki niku pinter-pinter. Karena ada rombongan selawat ngono jelas kutu-kutu. Wah, zaman Nabi Nuh niku rekoso mboten kan. Zaman Nabi Musa rekoso kabeh, Nabi Ayub rekoso, Nabi Yusuf rekoso. Nek cara bahasane Siddhartha Gautama penderitaan akan mencetak karakter. Jadi justru penderitaan demi penderitaan ini akhirnya dados yang ingkang kukuh, sing kendel, sing atine niku mboten kuwatiran. Mula nalikane dongengane Kanjeng kali Joko ndongengake nalika si Gatotkaca anake Werkudara niki arep dinobatke dados senopati ning Perang Agung Jaya Binangun, Baratayuda Jaya Binangun niku dicemplungno nang kawah Candra Dimuka. Dicemplung ning kawah niku panas sampe pucuk gunung niku banyune uwep. Nek dilebokke ning kono gak matek, ya wis iku paling jatuh temenan sesuk bakal dadi senopati ning perang. Semanten iki kula jenengan ya aja wedi nampani musibah, fitnah, wah niku biasa wong niku dongeng namung kangge lambar. Wong niku nek malih Gusti Allah niku mboten enten musibah. Nabi Yusuf kangen kali Gusti Allah niku teng penjara mboten musibah. Ajeng dipateni sedulure nggih mboten musibah wong Gusti Allah. Nabi Ibrahim dilagar kali Nabi Muhammad niku mboten musibah wong Gusti Allah.
Nek Gusti Allah niku mboten enten musibah. Sing musibah sing gedhe niku lak mboten kali Gusti Allah niku. Ambek mangan sate nek ora Gusti Allah niku nggih musibah niku. Nek ana cilakane niku yo sunduke nyonggok ngriko mudan. Kalau kita rencang mungkin kali sudah tahu pengerti. Bila kapan itu yang baik kok berjalan. Kalau ini kaget loh. Kalau ini kok kaya orang lor. Lalu orang kenapa? Keledeng balung ayam. Lah balung ayam ya. Pak Yamil udah kematian. Dipecah umur dimasak lah. Itu semantal telah aku. Dibaca orang beneran di kota itu. Boten nenten ciloko, boten nenten petah ka Allah musibah. Boten nenten loro dadi musibah petah. Balak nek pancen uripe kali Gusti Allah. Pun betul tapi pikir apa-apa malah. Kalau dunia sekaya ngeten iki. Jarang di sami mawon. Nek umpamane jenengan tes nembe mawon mboten gadah aton, apa kita tiang-tiang niku nggih gadah aton nggih mboten sami mawon. Wong sing sugih niku nggih isih pikiran mawon. Sik guru kai mboten. Napa umpamane sampeyan bojone mboten beneran. Napa kita wong-wong niku nggih beneran mboten pang takoni siji-siji nek ora sing beneran. Lima mana anaknya mboten beneran ngoten dia omong-omong iki sampeyan mang apa anake iki beneran. Dereng kanten. Ya benar ya kayak anaknya Pak Quran. Wong Pak Quran guru karwan gawe bener kok. Guru karwan gawe bener wong tuwa. Sing penting donga muga-muga paringi slamet atine husnul khotimah. Jasira panas-panas gon susah ning alam dunya. Malaikat suruh bakti lirik maring sirah lirik malaikat abjadku ya nek umpamane ana karo done iki undak undo usuke niku ndelok pancen atine dhewe. Wong saiki kok golek wong omah-omah sing tentrem, padha nrimone, padha sabare, padha syukure niku meh ora. Ora ono umpamane payah arep bodho kok ora duwe kaya golek ya ora kasil, yo mulai sing wedok teko trimo ya wis pakmu ora usah dadi ati. Kok karang yo aku ora kudu tuku sing anyar, wong sing amoke yo isih iso tak nggo, mengko tak kumbahe sing resik, engko tak setrika rak yo meh kaya anyar. Sing penting sampeyan sik nyawang aku ayu alhamdulillah. Ana ngono kuwi.
anake ya ijeh duwe sandangan pirang-pirang umpamane ratu kumenahi ora apa-apa. Wong sing kangne kae saiki dekne wis gedhe nganggo wae kangne yo cek sedeng. Sampeyan ora usah kesel-kesel lek golek royo, aku malah timbangane sampeyan iki lunga melang-melang wong mulih apa ora wayah kaya ngene. Aku mending sampeyan ora usah ngoyo-ngoyo, sing penting sampeyan ning omah, ayo jamaah tarawih karo aku. Aku tak makmum, sampeyan sing imami. Aku rasa maca surat kok. Oh iya ta wong biyen tak surati diwaca terus. Aku suratnya kulo tok. Ya wis kulo tok ora apa-apa. Wong sing penting ya sah. Aku ben iso tentrem kanu pakmu lek ku sembahyang. Ayo. Ini ngono umur tenan. Wes anane ono itu. Sing maune padha kerene tentreme ngungkul-ngungkuli. Wes saiki wis padha duwene padha kerjane malah ora tau temu. Akhire padha senengan karo liyane. Alhamdulillah. Lalu mau pripun kadang-kadang itu diteliti temenan panjang nggih. Wah, ini ana sing teliti. Lembaga penelitian keluarga sakinah niku mboten. Nek diteliti itu wae. Ternyata rukun itu ketika kiamat saya pada dene kene. Basa pun pada sugiyen niku pada golek dhewe-dhewe niki. Ya alhamdulillah. Sing siji dadi kepala bank ning kono, sing siji dadi kepala bank ning kene ya wis. Mulai samare diseneni sing kene pada samar diseneni. Akhirnya wis ora tau pedhok mlebu lawang blek turu, sing ora blek turu. Pagi gaduk. Halo gitu. Nah gitu. Mboten penak mawon gitu. Mila ya Allah, tembara niku mulai kayu bakar niku tak bombok dibeto mantuk. Kali sing wedok niku gendong rambanan, mergo ning omah enek wedhus. Basa mun wajine besar wedhus niku namung kali dibeto mriki setunggal. Yang niku omahe gedhe, KTP niku. Cakake nggih pring, usuke nggih pring, gendenge nggih gendeng sing elek niku. Niku wedhus loro. Dina-dina ki mung niku. Niku mriki niku, Pak Yai. Napa kan? Kula ajeng korban. Kula kedah endo kali ajeng kula damel korban setunggal. Masya Allah. Kula niku isin. Ya aku malah rata korban. Apa yang nanti korbanku ini nek panjang wis dadi kere kaya iki. Mila nek besar tak begini kuat korban kadang atas kawan dosa mendo sapi niku mayoritas niku malah justru tiang sing boten gadah. Gue nek wong sugih niku sing dipikir malah sak jemburi. Duit sakmene tak undak-undaknya gitu gopo. Akhirnya orang tahu kok bernama Bapak Bina. Bila perlu jamaah sedaya kan minulyo kesempatan buat berbagi tibi kali. Kesempatan waras, kesempatan buatan niki danul ngamal. Ngamal niku buat berbagi nalas kiarto. Bila mugi-mugi rawuh panjenengan wonten dalem menika Allah paringi berkah ingkang kathah. Berkah Kanjeng Nabi Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya
kegiatan dalu menika kami dumugi wonten pucuk ing tahun setunggal tahun menika. Mila niki mengkasih kegiatan setunggal tahun mobil yang kedua dari penjenengan selama setunggal tahun wonten kathah kelepatan kekirangannya pengapunten ingkang kathah. Nek umpama orang ana kesempatan ketemu meneh sesuk bar juga muga-muga paring ana husnul khotimah. Amin. Mugi-mugi medan saged berkatuh kesan ingkang bingah wonten ing alam akhirat. Amin. Saged pindah kali kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten mbok pilih pangapunten saderengipun dinagi malih wonten sareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.